Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Kasewakan busana maneka warna puspita ning udyono orang teng pandhet marata opro prabanya kang sumirat
Sidem awi kena mastu Rama Sidem silat mringgang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung langing kula wis tumaksa stantun lambang dudu jinantur tutur kadala tetula-tulat mling rabding parabdi winisuda traingkang dinama dama pinardi tameng lalata mangga tekap usananing guwita taun renggeng perlambang matumba-tumba marmo panggung sang purwaning kota Sedebyar dumadining wayang Purwa pawakaning kandha narik tuting basa tungging dina ngemusu rasa yen laras saya karaos mulat sarewang rasa wani uruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma Wilokaca jarweh wis nakup jaing carita lebeja wis kagelaran jroning pagelaran ya Gusti Jawir amriksani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Darum Nyewang Kartika wis kunurba putrate kawasa sahari ratri angidri bawana prawateking duksina gilir kemandi. Temadati pitanganing dina sasi warsi windu kang Daduk lantang karta mangkarta isin ramembundaya jawapateng ngrembyat dadi padhanging nutu-nutu walang atuga. Buronono yang Brondo dado benanan tanpa wijalan padhang tarawangan senari sang Hyang Retnawi kang rasa murbawani jagat pungging jagat wetan tuk mungkum-mungkum mungging ngalengan wukir abang perengangkah lampun gaek saya andilat-dilato bumi saya tangu sumurmu sang Hyang Arka kalton semeblakanan greneng abang semut senar kabur bawan sinari sang Hyang Basanta tanam tukaton ijo royo-royo mangku gunung ingkang biru moyo-moyo bojeng gunung kinemelan gedanu kasil ing para bancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu seleng kawula tasih tinuwarsa angupaya buka karep Tegal Sawahi Anglu sira tatanan pedhoti senambi sesendonan sesindenan mikul karo kuning anggiring raja kayane samanana perembagan Samurwangi Sang Hyang Arka saya tangu saya inggil wis katon melos sinari jagat dunung ing kiblat papan lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang sarwe buyatara bentuk jarebun kukuwung paranti datan wonten ingkang amadhane kekunging praja negaring Amarta yen praja negaring Indraprastha ya negaring Batana Kawarsa yen Cindakawura ya negaring Wisamarta ya negaring Manamarta apanjara kula pambekane kandha syarat ring mangke krana negaring Amarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasa pantaya binawi tinampi ombeng samudra binanglangun kang tanpa pagut pekating paningal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakreng pewisik samene klebing jurang corong kinepung sirung kinarya sesing peksilawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran Antarsasana Jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tepi saking lintasan sisinan suwananing mumat sinamatan daya dinayan sawiji semapan seditan jajiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negaring Amarta nalika semana lagi manjik mring jaman kecana panjang punjung pasir pawegara jinawi gembah ripakarta tata turtara harja
Dasar guru kang gedhe bori padang jagat tidur kuku setor tatu kuncarani. Turto kasusuring panca prajola sinten to wau. Ingkang pareng astapa sareng adil bangsa negari Ngamarta. Menangiro den ucapno dosa namani sanata dosa 10. Nama wis mestani. Anengge jejuluk Sang Nata Prabu Darma Kusuma. Ya Sang Prabu Puntadewa, ya Sang Nata Guna Talikrama, ya Sang Prabu Darma Wangsa, ya Sang Prabu Darma Putra, ya Sang Ajata Satru, ya Sadadwija kanggo ya Sang Prabu Yudhistira. Nalindra pepakuning bumi ingkang anggung anjejakaken kataman Harisa juga lenggah aning madaning dampar kesana. Datan mantra-mantra sipating Ubathara Yaya Sang Hyang Bathara Dharma Wijawantah. Binayang bayang sangjaning para Hapsara Hapsarigung. Widodara widodari satemah kaya dene ngebayaning masewakan negari Ngamarta. Lasinten ingkang pareng caket dene mangarsa muhung kadang nata saturing Jodipati ya saturing tunggal pawentang. Nenggih panenggahing Pandhawa kekasih Sang Raden Arya Werkudara, ya Raden Bimasena, ya Raden Bratasena, ya Wijasena, ya Kusuma Yuda, ya Kusuma Dilaga, ya Sang Gandawastratmaja. Satru Gagabiti Sagodheng Wesi Parjaja, turta kasinungan kasekteni duwe. Bebasan pinata mendat Jinala Mendar tinunggal Benggong Sinuda Putung. Pramila datan mongkang dadadosaken bebeteng tinanggulanging Praja Negari Ngamarta. Sumambunging pasepani rumamadaning Pandhawa Sang Raden Arjuna saturing Madukara. Ya Setya Margana ya Pamadaya kumbang ali-ali ya Sang Kundi Wibasa. Dupi mulat ing lengganten pepengeraning Sang Nata Prabu Darma Kusuma. Anengge waragiling para Pandhawa. Saturing sawut jajar ten bumi Ratawu. Nenggih Sang Raden Nakula miwah Raden Sadewa. Ya Raden Pinten Tangsen. Parandene Pidem jinemat daring pasewakan negari Ngamarta datanana banek walang miyang alisik. Datanana ing kawula ingkang mantun anyabawa muhung swantening gongsa ingkang mijil saking madaning Sanggar Pangrawit. Dato pangiring Arawiranata ing Mandura Sang Prabu Baladewa. Ya Prabu Balarama, ya Wasi Jaladarawaning Pintaka Krasana. Pramiling sak pangkarsa medharing sabda pangandika Sang Prabu Darma Kusuma temah kawedharing lisan Om. Rere sarata pawana ting arano terus sing karsane radening
wong lampah mimpi kalamun dino Pandawa mulat sirnaning lawan wong agung ana kalepyan satyane tanpa kadya sacipta-cipta tanpa kang raton rantas wong agung nesko mira sutireng wirang sre lales ingkang siletan toleh ing cilira wong alim po lasan japa puteng jero kejan momang sah maksiat matat maton minum air paumpaan suci mentosi kelare mung kinarya apa waton nirawaton ira prabhaweng saloka
kabeh mung marana tingalira anjreng kang puspitarum kasilireng samirana mre sakar kadung ngas kandhanya maweh raras ratnaning driya Niwang Agung muga ngayomana mring praja negari ngindra prasta sakukupanipun nun mangke Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ing Mandura Kaka Prabu Balarama ngaturaken kasugengan pambagya harja sarawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ing Mandura anggenya sampun kestu rawuh wonten praja negari Indraprasta menika Kanjeng Kaka Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu Karawayah upara jagat Patindra Jaladewaku. Nuri Kyai keparang padha Kyai Prabu Darma Kusuma miji dhumateng wiswanipun ingkang raka ing Mandura. Arakanto ing Mandura sawanipun wonten praja negari Ngamarta anampi pisungsung pambagya harja saking paduka Kyai Prabu Darma Kusuma babar pisan Kyai sawanipun arakanto ing Mandura kinandhenan karaharjan tebih saking Rubeda cinaketna mring Karahayon mewah wilujeng pisanipun ingkang raka ing Mandura datan kantun kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka ing Mandura kunjuk wonten ngarsa paduka Kyai Prabu Darma Kusuma Yayaji. Inggih Kaka Prabu, anggen paduka paring pasugata tuwin salam taklim wonten ngarsanipun ingkang rayi sampun katampi. Kinarya Sundaka Panglingga Murdha mawahana kabagyaning gesangipun ingkang rayi pun Darma Kusuma. Mboten langkung mugya kaskecak lenggah paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ing Mandura. Kaka Prabu Balarama, bayi Kyai. Sampun boten kerang paragebisanipun ingkang raka ing Mandura samangke wonten praja negari Ngamarta menika Kyai Prabu. Baladewa kakangku Sarawi bule kakangku Werkudara ngaturke basaku katuruk kunjung ngersani Baladewa kakangku ing Mandura anggon Prawu oning praja negara Ngamarta sampengga iki. Baladewa kakangku kadangipun Kakang Kyai Bratasena ya Werkudara Jodipati
tunggul pawenang. Sing gedhe pangapuramu sadurungipun Kakang matur nuwun ngersaning Sadi Werkudara. Duh, Baladewa kakangku kepiye? Yen to mlumrahe. Yen to peranganing Pandhawa liyane kaya ta Yayi Arjuna apa dene Yayi Kembar atur bekti ana ngarsaning pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning atine Baladewa. Nanging sing gedhe pangapuramu, gandeng sing ngatur pambagya sartane atur sembah bekti. Ana ngersane Baladewa kuwi ora kejaba mung kadang kuwi Jodipati sing gedhe pangapuramu Werkudara. Sembahmu ora tak tampa, ya mung pangestune kakangmu ing Mandura wae Tampanana. Baladewa kakangku, Werkudara piye? Wah, apa lupute Werkudara? Apa dosane Werkudara? Teka samengko bule kakangku ora nampa sembahe Werkudara. Ning atase yen to mengko mestine Arjuna ngaturke bekti ana ngersane Baladewa kakangku mesti wae ditampa sartane diparingi pangestu saka ngarsane bule kakangku ing Mandura. Nanging kena ngapa banjur Werkudara ing ngaturake kaya mangkono pambegane Baladewa kakangku. Werkudara, Baladewa kakangku piye? Sak jagat iki wis padha nyekseni sartane wis padha mangerteni lan wis padha priksa. Yen to ingkang keduga kuwat nampa sembahe Werkudara kuwi ora ana kejaba. Ya mung dewane Werkudara ingkang tansah momong kelawan jagate adhiku Bratasena, ya kuwi Sang Hyang Ruci Bathara, ya Sang Hyang Bathara Ruci. Wedine yen to mengko ngantipun Kakang nampa sembahe Werkudara, engko gek-gek yen to Baladewa nampa sembahe Werkudara, nggo jaja ana apa-apa ingkang tumanduk ana ngersane Baladewa ing Mandura. Wedine yen to mengko ngantipun Kakang kuwalat, yen to ngasih keduga wani nampa sembahe Werkudara. Ya wis, tok tampa sakarepmu ora mbok tampa ya ora dadi ngopo. Ora dadake sawijining perkara. Wah, ya mung lumrahe ning pasewakan. Yen tono kadang taruna ngaturke sembah ana kersane kadang werda, kuwi wajib ditampa. Ya, Werkudara, Baladewa kakangku piye? Nadyan kanthi kepeksa, nadyan kanthi sesek manahipun Kakang. Sembahmu tak tampa kanthi srana kepeksa, pangestuku Tampanana. Kowe nuku kapan-kapan tak jupuki. Lho piye to ki? Wujutaning barang wae. Kon menehke kono kapan-kapan arep dijupuk. Jeneng wong menehi pangestu, yen to ora lair batin anggone nampa sengara isa ndayani marang uripe Werkudara nggone menehi pangestu. Tur meneh yen to aku njaluk supayane pangestu tak sekta selehke kono kapan-kapan arep tak jupuk. Jeneng pangestu kuwi ora iso mambu, pangestu kuwi ora iso basa. Tak dadi ngopo yen to Werkudara ora nampa pangestune Baladewa. Ya, sembahmu tak tampa kanthi lega-legawaning ati, pangestuku Tampanana. Tak gegem dadake jimat prayogana lungguhe Baladewa kakangku ana ngersane barep kakangku ing Amarta iki. Bulih kakangku. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Yayi Arjuna ya tak tampa pangestunipun Kakang ing Mandura wae Tampanana. Permadi inggih sanget anggen kula pundi dados naja jimat. Mugi ndayani dhumateng kasantosanipun ingkang rayeng Madukara Koko Prabu. Ya. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Inggih Koko Prabu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Yayi Kembar sawu jajar lan bumi retawu. Pinten tansah ya tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura wae Tampanana Yayi. Sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat. Mugi kasekecana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya Yayi Kembar. Kaya wis ora kurang prayoga pratanipun Kakang sak mengkuning Prajanegara Ngamarta. Nah kula sedewa. Nuwun mangke Kanjeng Koko Prabu. Sewu-sewu lepatipun ingkang rayipun Darmakusuma kula nyadhong dawuh. Tuwin mbok bilih kepareng wanyendu dhumateng aturipun ingkang rayi mbok bilih kula kanggep kama wantun tuwin kula kanggep lancang. Anggen sak mangke sayekti kula namung badhe andhangu dhumateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Nggih nyorawuh wonten para jenegare Ngamarta sajak ngemu wigati. Koko Prabu saestu ingkang rayipun Darmakusuma
sampun sawega nampi dawuh pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Keparenga sakmangke paringa dawuh wonten ngarsanipun Ingkang Rayi pun Puntadewa. Ingkang Rayi sumedya nampi nganglongaken jangga tuwin ilengaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu, Yayi Prabu kula nuwun panggih. Mobilis kintanipun ingkang raka sampun dipun maring kaludhangan tuwin Purbawasesa. Anggen kula kedah matur wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Paripaksa kula kedah matur wonten ngarsanipun Yayi Haji. Inggih, pramila. Nyoni dipali lamugitene bena saking Tulasari. Ingkang raka pareng badhe majeng anggen kula sowan Yayi Prabu. kasumanggaken Koko Prabu. Lala ramyan ingkang Driya Lewang Candra katawangan sumuk ing das kato retan lemok kapyataning ojek remeng driya nawung kakawung ing Hyang Wisesa ingkang sepisan Yayi. Sayekti piswanipun ingkang raka ing Mandura menika mboten mligi kula sowan wonten Praja Negari Ngamarta. Nanging sayekti estu anggen kula sowan wonten Indraprasta menika awit kula kampir. Parikedah manah kula nggadahi rasika lan merkewuh. Menawi kula mboten matur wonten ngarsanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Pramila ing sakmangke wonten kathah aturipun ingkang raka ing Mandura ingkang sekintenipun damel caning penggalih Paduka Yayi Haji. Sewu-sewu kalpatan kula diagung pangaksami Yayi. Inggih Koko Prabu mboten dadosaken setunggiling perkawis punapa. Pramila kasumanggatna rawuh Paduka klaturi paring dawuh Koko Prabu. Yayi. Yayi, Kula wonten timbalan. saya kepisuhan kula menika bipar sowan wonten Praja Negari Ndrawati. Ing mangangkah kula arsa sowan wonten ngasanipun kadang kula ing Dwaraka. Inggih menika pun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Nanging kucewaning manahipun ingkang raka ing Mandura tuwin bingung-bingung. Penggalipun ingkang raka ing Mandura lumantar aturipun Nayaka Praja ingkang mapan wonten Praja Negari Ndrawati nalika semanten ngandhakaken bilih Yayi Prabu Sri Bathara Kresna linggar saking Praja Negari Ndrawati. Yayi Prabu Sri Bathara Kresna sampun wonten tigang candra linggar tinuncat nilar dumateng wajiban kaprajan Negari Dwaraka. Kamangka mboten wonten baban ingkang mengandha kang sumindhe banon kang tinumpuk. Sedaya para kawula sampun sami pados sarat-sarana kinarya kunduring tuwin timbuling Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Wonten sakmangke ugi gagar-wigar tatanan karya. Malah sakmangke ingkang raka ing Mandura ugi sampun cumandha. Pantaranipun tigang dinten tigang hari kula mapan wonten Praja Negari Ndrawati. Anggen kula mapan wonten Praja Negari Ndrawati menika mboten namung kendel kewala, mboten namung mendel kemawon. Nanging
Anggen kula mapon wonten Raja Negaring Dwaraka menika kula ugi ngupadi syarat sarana. Kula ugi sampun ngrawakaken Brahmana winasih 1000 Sugata miyang para nimpuna. Kinarya ngupadi wonten pundi dunungipun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna wondene sak mangke ugi gagar wigar datanantuk karya. Pramila sangka cibek bebek manahipun ingkang ngraka ing Mandura Yayi. Wondene kula kedah sowan wonten Raja Negaring Amarta, kula kedah sowan wonten ngersanipun kadang-kadang kula pun para Pandhawa. Awit menapa? Menawi kula mboten ngaturaken babagan perkawis mendranipun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna, kula kinten badhe damel srana ajripun para Pandhawa. Awit nuwun sewu. Jagat menika sampun sami nekseni bilih Pandhawa kaliyan para Pandhawa menika ngibarat kereta jalan sakusire. Para Pandhawa menika ngibarate kereta kaliyan wujudipun turangga Yayi Prabu Ndrawati inggih minangka kusiripun. Pramila nuwun sewu. Saben obah sak pecak tindak sak laku padha Yayi Prabu Darmakusuma para Pandhawa menika duwi tansah tetarusan wonten ngersanipun kadang kula ing Dwaraka. Pramila Yayi, bab perkawis menika kula sumanggaken padha Yayi Prabu Darmakusuma anggenipun badhe ngupadi wonten pundi dunungipun kadang kula ing Dwarawati pun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Haji ya jagat pangestu ngara wayahku Bathara jagat. Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darmakusuma tadah wadana. Iya Yayi. Kepareng pangandika menapa? Mboten kateges kula menika badhe lirewa ing kewajiban nanging kula nuwun sewu. Babar kawis uncatipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna kula kinten sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu piyambak ingkang saged manggihaken wonten pundi dunungipun Koko Prabu ing Dwaraka. Karana kula nuwun sewu ingkang dados kadang werda paduka menika boten sanes kejawi namung Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Ndrawati menika ingkang minangka kadang taruna saking paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Pramila sakmangke sedaya menika dados tanggel jawabipun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Baladewa kakangku Werkudara wi. Mangko dhisik yen to kowe masrahke babagan murcane Kresna kakangku Ndrawati. Mbok pasrahke ana ngarsane para Pandhawa. Gusti aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Sing dadi kadang werdane Kresna kuwi sapa? Sing dadi kadang werdane Yayi Prabu Ndrawati ora kejaba mung pun Kakang ing Mandura Werkudara. Kamangka sing ngaten saben wanci bareng kelawan Kresna kakangku kuwi ya mung Baladewa. Iya apa ora? Dasar kepara nyata. Kena ngapa malah para Pandhawa sing mbok utus satane mbok pasrahi babagan ucate Kresna kakangku ingkang lingkar saka Praja Negara Ndrawati. Sabab pun Kakang mangerteni yen to Pandhawa kuwi luwih cedhak sartane Pandhawa langkung caket kelawan Yayi Prabu Kresna. Tur meneh yen to iki mengko nganti Yayi Prabu Sri Bathara Kresna ora konduraning Praja Negara Ndrawati sartane ora kondur ana ngersane para Pandhawa. Ingkang kapitunan wal kejaba mung Yayi Bratasena sak kadang Pandhawa jangkep 5 cacahe. Merga yen to nganti Pandhawa kelangan pamong, kelangan pujangga kahanan ning Praja Negara Ngamarta iki mengko tak kira ora bakal bisa rahayu sartane ora bakal bisa tentrem yen to Pandhawa rati nunggun nata Ndrawati. Gusti sing dadi ratu ning negara Ngamarta kuwi Puntadewa apa Kresna? Teka Baladewa ngendika sing kaya ngono. Sing dadi nalindra ning Praja Negara Ngamarta ora kejaba ya mung Yayi Prabu Puntadewa kadang ing Ngamarta. Nanging kena ngapa? Baladewa omong yen to ngasih Kresna ora bali ning Praja Negara Ndrawati, kanan Praja Negara Ngamarta ora bakal iso tentrem. Wah, aturmu ingkang kaya mangkono mau padha karo Baladewa kakang wis ngempuke watu ngatoske banyu. Padha karone Baladewa kakangku kuwi ngias sartane ngepal ngembe kelawan panguwasane barep kakangku. Tur meneh yen to pancen Kresna kakangku oncat saka Praja Negara Ndrawati, kowe pancen kudune wis dadi tanggung jawab penayaka luwih-luwih kadang perdo kaya to Baladewa kakangku ngupadi ana ngendi dununge Kresna kakangku
pun Kakang wis golek yen ing endi papan dununge pernahe. Pun Kakang ora nemokake sartane ora iso manggi. Yayi Prabu Kresna mapan ana ngendi? Banjur yen to samengko Pandhawa dipasrahi supaya ning Pati ana ngendi durunge Kresna kakangku. Apa mbok kira bakal iso rampung perkarane? Werkudara, Baladewa kakangku. Saiki pun Kakang tak takon. Piye? Pandhawa kuwi ngibarat kreta sak jarane. Kresna kuwi ngibarat kusire, ya apa ora? Yo. Yen to ngasi kusir utawa kreta sartane jaran ditinggal marang kusire, apa kira-kira rambutuke marang kusire? Yo, pancen bener. Kreta kelawan jaran ora bakal iso mlaku yen to tanpa ning kendhaleni ya kuwi kusire. Nanging apa ana jamak lumrahe. Kusire sing minggat, kusire sing lunga, kreta jarane golek ya apa pantes. Sartane apa kanan kaya mangkono kuwi lumrah. Yen to pancen kusire ora iso ditemokake, ya kuwi Kresna kakangku ora iso bali ning Prajanegara Ngamarta ngendhaleni marang para Pandhawa. Wah, ngibarat kreta jaran, wong boyo golek kusir liyane ora sadadak golek Kresna. Lho nanging yen pancen bener aturmu Werkudara. Yo. Ya pancen bener. Ora ana jamak lumrahe yen to kusire lunga banjur kreta jarane golek ya ana ngendi dununge kusire. Walah dalah. Walah, ndek adi kok intelektual kaya kowe Werkudara. Walah. Jelah. Yo, nanging tak rasa pancen para Pandhawa ora bakal iso semulur lakune yen to tanpa ana pengendalining Yayi Prabu Ndarawati. Aku tak takon, piye? Tembung kreta jaran sakusire kuwi ramung pak saumpama. Kuwi ramung sawijining ibarate Pandhawa kuwi kreta sajarane Kresna kuwi kusire. Nanging Pandhawa kuwi dudu kreta, Pandhawa kuwi dudu jaran. Nanging Pandhawa kuwi menungso, Pandhawa kuwi satriya. Mula aja mbok padhake jaran. Aja mbok padhake kreta. Wah, yen to pun Pandhawa butuhake kusir, tak kira ora sanggup Pati Kresna kakangku luwung baya golek kusir liyane wae. Yo, Werkudara wajan. Omongan karo kowe iki ora enteke kaya omongan karo dagelan. Yo. Tak kira babakan murcane Yayi Prabu Ndarawati iso dipenggalih karo mlaku. Baladewa kakangku, piye? Yen to pancen kowe arep masrahke Pandhawa, gagasan, gelaran, gulungan, pikiran luwih dhisik, aja nganti mengko ketun tembe burine. Mergo kanan kaya mangkene iki. Anggone Kresna kakangku oncat ninggal kelawan para Pandhawa, tak kira Pandhawa ora bakal ana perkara apa-apa ingkang samangka kudu nemahi marang Praja Negara Ngamarta. Baladewa kakangku. Ngajeng Sitigung Sititanaya majeng datan pasusila Mijil dukanira Sang Narpati ponang korot kanan riwe kumriwis bocah ing rawis yen sinapeta marang sagedheng murad dadi dahana Didemataring pasewakan negari Ngamarta laku semanten nata ing Ngamarta amung dinten ing Mardaya. Dupi menggalih babakan wonten pundi murcanipun ing Ngraka ing Ndarawati nenggi Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Laku semanten dadosaken kanyur pinangka warju kanyujare wong aganten warju jarung wakeca. Nginang durung abangi durung mancing dasaring mertala kasaru geger jaba wiyang arsa takeping murika masih banbono amuk apa to kang dadi darunane. Ora ana macan apa diri gajah ingkang medhot saka wantilan kejawi amung sawanipun nalindra saking tlatah sabar ingkang wonten miyak sangganing Murasiba minggah wonten ing Datula Praja Negari Ngamarta Galea kaya bareng wonten anggap akar cengak sangganing para kawula kancana daya yak jaluk dalan
Aduh. Oh. Sinongwati jagat kinari
ombak ing samudra bale lumut amra kanggeng awita denjengan ya jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat nuwun mangke Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda tama dawuh pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa anggen kula nampi pamrayogi saking Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura teka sak mangke kapireng alaipun sanjapara kawula tasih bilih wonten dayah utawi tamu ingkang sowan rawuh wonten Praja Negari Ngamarta Koko Prabu. Mboten mangling mriku ingkang minggah wonten ing Datulaya. Menawi dipun titik saking busananipun menika nalindra saking tlatah Sabrang Koko Prabu. Walatala. Iya yi. Nun mangke. Ingkang Raka ugi mangertosi tuwun kula ugi murupi. Praptanipun nalindra menika menawi katitik saking busananipun ingkang mombyor wah nganggo gelang rantai ngiwonengen jam tangan ngiwonengen sikile nganggo rantai ngiwonengen kalunge nganti ngrompyong iki menungso jane apa kirik iki walah dalah nanging emoh semanten pun sewu Yayi kula aturi handang dhumateng sowanipun Nalindra menika. Menawi wontenipun Nalindra anggenipun wonten Praja Negari Ngamarta menika badhe nentremaken kawontenan Praja Negari Ngamarta. Paduka Yayi Prabu Darmakusuma kedah nglanggahi bawa laksana minangka Nalindra. Nanging nuwun sewu. Menawi praptanipun Nalindra menika namung badhe mbubutek banyu bening kawontenan Praja Negari Ngamarta. Paduka Yayi Prabu sampun ngantos cawe-cawe. Kula piyambake badhe jangkah dhumateng Nalindra menika. Inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun. Mugi kasekecakna lenggah Paduka. Ih, sampun boten Kang Payogi Yayi. Nuwun mangke kisana. Sampun kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanu. Jengandika menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun kisana? Nuwun mangke kisana sampun ngantos kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika anggen kula wanuh jengandika mriku Nalindra saking pundi sinten jejulukipun kisana Paduka Nalindra saking pundi kisana Koko Prabu kula wonten dawuh Yayi nyun pangapunten sajak Nalindra mriku mboten midhanget anggen kula andangu dhumateng praptanipun katitik netranipun tinarbuka nanging sajak semunipun kayata dene wong ingkang ngalamun Koko Prabu nuwun sewu mbok menawi kirang suwang sora anggen Paduka andangu dhumateng Nalindra menika radi sora sekedhik Yayi kisana sampun nginten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh Paduka Nalindra saking pundi sinten jejulukipun kisana? Kisana Paduka Nalindra saking pundi? Koko Prabu kados pundi? Langkung sura Yayi. Sampun nginten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka Nalindra saking pundi sinten jejulukipun kisana? Kisana Paduka menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun kisana? Koko Prabu menika kados pundi? Mbok kula nyuwun tulung dipun jawelaken. Walah.
dinalin dayon ratu siji kupinge bosok kono. Kula jawi le Yayi. Inggih Koko Prabu. Iya, wonten dawuh, wonten dawuh. Nuwun mangapunten, wah jan. Ya ora krungu kok ya. Ademe ora umum. Kula menika wong gunung ning munggah gunung kademen menika kados pundi. Inggih, wonten dawuh. Sowanmu wis didangu karo ratu Gustimu kuwi lho. Lho. Sowan kula sampun kadangu. Wis. Inggih. Nyadong dawuh timbalan Paduka Gusti kula Sang Nata Kanjeng Sinuwun. Nuwun mangke Kisana. Sampun kinten kula tumambah yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Wah, la inggih. Matur sembah nuwun. Menawi Paduka andang dhumateng pisowanipun ingkang abdi sowan kula piyambakan kemawon. Nyuwun mangapunten Kisana. Mboten kula menika mboten nangletaken babakan kalian sinten anggen Paduka rawuh. Nanging panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Pangestunipun kula menika Nalendra. Inggih. Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Jejuluk. Jenengmu iki lho sapa? Nun, jenengmu iki lho sapa? Walah. Dangu ora krungu kupingmu bosok. Malah tak larak dhewe kupingku. Wo, jeneng to? Iya. Wah. Nyuwun pangapunten. Wah, jan anting kula niki 30 gram dhewe. Dadi nyuwun pangapunten. Kuping kula mriku radi ketutup, dados mboten radi mboten mireng. Menawi Paduka Kandangu dhumateng kula, menawi sudi mestani dhateng jasadipun ingkang abdi awon tanpa werni, kula menika Nalendra wingking saking negaring Garjita Waryan. Wontene jejuluk kula pun Prabu Somadenta. Jelah. Nalendra ing Garjita Waryan. Senes. Nalendra ing Garjita Waryan. Inggih, Garjita Waryan. Nah, leres. Pun Prabu Somadenta. Dite. Kula pun Prabu Somadenta. Inggih, Prabu Somadenta. Lah inggih. Leres. Nuwun mangke sinuwun. Wilujeng rawuhipun. Pripun? Kepareng wilujeng rawuhipun wonten Paraja Negari ing Amarta. Dos pundi? Kepareng wilujeng rawuh Paduka Raharja wonten Paraja Negari Amarta. Nun? Purwajeng napa? Kepareng wilujeng rawuh Paduka. Walah, wilujeng to. Inggih pun ket wau. Walah salah. Inggih, garwa kula 3. Koko Prabu menika kados pundi? Pun kajenge mirak modar dhewe. Anggepe apa? Didangu ora krungu kupinge. Wilujeng rawuhipun sinuwun. Pangestu dalem Paduka Kanjeng Sinuwun keparang wilujeng sowan kula. Keparang kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk sandhap Paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun ing Amarta. Inggih. Lajeng nuwun sewu ambok bilih kanggep kama wantun. Rawuh Paduka sajak semunipun nggembel wigati wonten wigatos punapa sinuwun? Keparang matur sowan kula wilujeng. Inggih, wigatosipun punapa? Kupinge iki. No, yo. Wah. Lorone ora jamak. Kowe iki ditakoni wigatimu apa? Malah dhewe malah slamet. Rumangsane apa? Kowe tak ciak dhewe lho kowe engko. Iki. Mbok kula aturi sabar to sinuwun, wong sabar menika lataripun jembar. Yo, ora gumun, ora gagas. Kowe ditakoni wigatimu apa kek matura? Iki.
kepareng matur ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ing ngarsa Paduka Gusti kula Sang Nata. Mbok bilih nuwun sewu menawi mboten lepat menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun pangapunten Paduka menika sowan wonten Paraja Negari Ngamarta sanes wonten Paraja Negari Ndrawati. Dalem sanes Prabu Sri Bathara Kresna nanging kula pun Prabu Puntadewa. Lah nggih Prabu Puntadewa. Sanes kala wau Paduka paring dawuh kula menika pun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, mboten kok. Kula matur nek Paduka menika sinuwun Prabu Puntadewa. Mbuh. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Inggih, sinuwun Prabu Somadenta. Kula tampi dawah sami-sami. Lajeng menapa ta ingkang dados wigatosipun? Ingkang sepisan kula ngaturaken tebas Siti Sekul Binteling Ron Klopo apurenta mbok bilih wonten lepatipun ingkang abdi pun kula niki sinten? Lambu. Pun Prabu Somadenta. Sinten? Prabu Somadenta. Pun Prabu Somadenta. Kathah lepan kula diagung pangaksami. Dawah sami-sami. Wangsulan omong dhewe disauri dhewe. Dasare ratu ngeyel. Wah, nganti ngelus dodo Yayi Prabu. Kula menika bingung kok Prabu. Nembe sepisan menika pikantuk dayoh, mongko sajakipun kados bolot mekaten menika. Wonten wigatosipun ingkang abdipun Somadenta sowan wonten Praja Negari Ngamarta menika sepisan tetinja dumateng kararjanipun para satriya Ngamarta inggih menika pun para Kurawa. Nuwun sewu satriya Ngamarta menika Pandhawa sanes kok Kurawa. Lah nggih Pandhawa. Inggih. Lah nggih. Dungkap mongko kalih. Sowan kula mriku mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening Ratu Gusti kula Nalendring Parang Raja. Inggih Ratu Gusti kula ingkang jejuluk Prabu Gagak Sinampar. Nuwun mangke Prabu Somadenta. Kados pundi? Paduka menika Nalendra Enggarjita Waryan. Nanging kenging punapa teka paring dawuh bilih rawuhipun wonten mriki dipun utus dening Ratu Gusti. Paduka menika Paduka menika Nalendra nanging taksih nggadhahi sesembahan. Nyuwun pangapunten kepareng kula badhe nyuwun priksa menapa negari Paduka Enggarjita Waryan menika negari jajahan sinuwun. Nuwun mangke. Menawi Paduka paring dawuh babagan negari kula negari jajahan menapa mboten saestu negari kula sanes negari jajahan. Awit negari kula Enggarjita Waryan menika negari ingkang madeg piyambak, negari ingkang merdika. Inggih nanging nuwun sewu. Menawi salah satunggiling Nalendra anggadhahi sesembahan menika sagedipun sebat Nalendra negari jajahan. Mboten. Negari kula menika mboten negari jajahan, nanging pancen estu kula inggih Nalendra Enggarjita Waryan menika dados Nalendra tetelukanipun Prabu Gagak Sinampar Nalendring Parang Raja. Lah inggih menika naminipun negari Paduka menika negari jajahan. Mboten, Bah. Kula menika pun matur negari kula menika sanes negari jajahan. Paduka menika sampun ngantos ngeyel lho. Prabu Duryudana, Prabu Puntadewa. Nggih, Prabu Puntadewa maksud kula. Walah. Negari kula menika madeg piyambak. Wis. Mbang tak suwek cangkemmu mengko. Nggih. Matur. Nggih. Matur apa pilih mati? Matur apa perlune? Ditata, lahir batine diselehke. Nggih. Ngestaken dawuh. Nyuwun mahapunten. Wah, ngantos entek ati kula. Tekan pundi leh kula matur wau. Inggih nuwun sewu panjenengan ingkang matur kok kula ingkang dipun suwuni priksa. Oh inggih. Kula menika sowan dipun utus dipun dawuhi dening Ratu Gusti kula Nalendra Parang Raja pun sinuwun Prabu Gagak Sinampar. Wonten menapa ingkang dados wigatosipun
Sepisan kula badhe nyarosaken bilih Ratu Gusti kula Nalindra Parangraja menika inggih menika pun Prabu Gagak Sinampar menika Nalindra gagah pideksa. Nalindra ingkang wengis sinten kemawon ingkang gadhahi kalepatan boten nyawang menika mitra rowang kekadanganipun piyambak antawisipun Prabu Gagak Sinampar menawi gadhahi kaluputan tumrap kaprajan negari ing Parangraja badhe dipun patrapi Pidanapati. Ambok menika namung nyolong gedang badhe dipun patrapi Pidanapati. Ambok menika namung nyolong tela badhe dipun patrapi Pidanapati. Ambok menika nerobos lampu merah badhe dipun patrapi Pidanapati. Lajeng ingkang korupsi punggawa-punggawa negari wonten negaring Parangraja badhe dipun Pidanapati mboten namung dipun kunjara 2 taun setengah menika. Adilipun wonten pundi? Nggih wonten mriku niku. Nanging nuwun sewu. Agungipun praja negari ing Parangraja menika dereng ageng. Jernyatanipun ngibaratipun tetembungan negari ing Parangraja menika ayom nanging dereng ayem. Agung nanging dereng ageng. Ayom nanging dereng ayem, mewah agung nanging dereng ageng. Menika namung dipun wolak-walik. Lah nggih, sengaja kula sengaja. Inggih. Awit sabab menapa? Awit dipun sababaken dening Ratu Gusti kula pun Sinom Prabu Gagak Sinampar menika ingkang dereng mengku suwijining garwa. Dereng mengku suwijining prameswari. Dereng mengku suwijining wanita ingkang kinaryon jejeri keprabonipun Sinom Prabu Gagak Sinampar wonten kedhaton negara Parangraja. Pramila sakmanggi sowan kula wonten praja negari Ngamarta menika kula namung dipun utus dening Ratu Gusti kula. Inggih menika Prabu Gagak Sinampar Nalindra ing Parangraja. Wontenipun menapa inggih dados wigatosipun kula menika namung kadhawuhan kinarya nglamaraken putri negari Ngamarta. Teges wale-wale menapa sowan kula menika namung badhe angebun boninjang anjejawa sonten. Pun-puninjang Jawa sonten tegesipun grimis. Grimis menika tegesipun kula namung badhe ngemis. Ngemis dumateng putra-putri Paduka Gusti kula Sang Nata, putri Ngamarta. Inggih menika wonten sajawi namung garwa ing Ngamarta inggih menika pun Dewi Wara Drupadi. Nuwun sewu. Dereng rampet anggen kula matur panjen kabyawara kacarita putri Ngamarta pun Dewi Wara Drupadi menika estu garwa prameswari praja negari Ngamarta. Nanging Dewi Wara Drupadi garwa saking Sinuhun Prabu Puntadewa menika wujudanipun mboten sami kaliyan wujudan Tremos. Ya anu napa menika? Ning nuwun sewu. Maksud kula Nalindra Ngamarta menika nadyan to garwanipun dipun suwun gandeng Nalindra Ngamarta pun Prabu Puntadewa menika kondang ratu ingkang getihé putih. Ratu ingkang ikhlas lahir lan batos. Aja kok bondo donya, aja kok derajat pangkat kalungguhan panguwasa. Utawane negara Ngamarta, nadyan to gesangipun Prabu Puntadewa piyambak badhe dipun pasrahaken dhumateng sinten kemawon dhumateng tiyang sanes. Kanthi syarat sarana damel sarana katentreman lan kabagyaning tiyang sanes ingkang nampi triman saking Sinuhun Prabu Puntadewa menika wau. Pramila aja meneh kok bojo. Nadyan uripe bakal dipasrahake. Pramila sowan kula namung kinarya lidah sinambung saking Ratu Gusti kula pun Prabu Gagak Sinampar. Sowan kula badhe anglamar dumateng garwa Paduka. Saestu menika padhang arep padhang mburi. Tinimbang mengki dados regecekan, tinimbang mengki dados pangudarasa dados rasanan para Pandhawa, kula tak bloka bilih kula badhe nglamar garwa Paduka njeng sinuwun. Menawi dipun maringaken kula ngaturaken panuwun ingkang kathah. Nanging menawi mboten dipun parengaken kula nyuwun mangapunten. Menapa Paduka Sinuhun Prabu Darmakusuma sampun siaga angadepi wadyabala saking negaring Parangraja ingkang sakmangke duka badhe ngebiyuki bathang sayuta dhumateng praja negari ing Ngamarta menawi Paduka mboten sagah maringaken tuwin mboten kestu maringaken ingkang garwa inggih menika pun Dewi Wara Drupadi. Kula aturi jaga jagang sing jero. Kula aturi damel beteng ingkang kandel. Kula aturi amata senopati ingkang nggadhahi tenaga linuwih. Kula aturi amata senopati ingkang Birawa.
kula aturi matah Senopati. Senopati ngeduga saged ngimbangi kridanipun Wadyabala negari ing Parangraja. Sumangga. Jaja montap lerek kinentap tuko yayasinipi. Netra kocak ngondara andir. Idot nyomangolon cakra wadanira wadananira ambaranang onang karot kanan riwe yen sinabet mring sagedheng bal oh manus maring jajalanan sekretaning bauna iblis lanat menungso ora tatanan. Somadenta nuwun mangke ingkang jumeneng wonten ngajenganipun ingkang abdi Garjita Waryanipun Prabu Somadenta paduka sinten sinuwun tepung yen to kowe pancen durung tepung lawan aku iki kadang werdani Yayi Prabu Darmakusuma lekno mripatmu gatekno gobokmu aku ratu ing Mandura nata Mandura ya aku iki Prabu Baladewa paduka Prabu Baladewa nalendring Mandura dasar kemara nyata wonten wigatos menapa sinuwun wondene paduka andhepani dhumateng pisanipun ingkang abdi Gusti ucapmu sing kari dhewe mau piye ucapmu sing kari dhewe mau piye kowe muni yen to Yayi Prabu Darmakusuma ora masrahake Yayi Waradrupati ana tanganmu kowe ngomong nek negara Ngamarta kon Joko Jagang sing jero gawe beteng sing kandel senopati sing digdaya kon maju kabeh anggepmu kowe iki apa anggepmu kowe iki apa lah kok teko kowe saning tanah Jawa lha kok cacangmu sageleme dhewe kaya ngono walah keparat Somadenta wonten dawuh kowe ngerti apa ora iki Nalendra Yayi Prabu Darmakusuma sesembahanmu iki sing sowan ning ngarepmu iki Nalendra lah kok garwa Prameswari negara Ngamarta tok jaluk arep mbok lamar rabene karo ratu Gustimu sing jenenge Prabu Gagak Sinampar anggepe apa nuwun sewu kondhanging kathah sami nyebataken bilih Prabu Puntadewa menika Nalendra ingkang lila legawa ikhlas lair lan batos aja kok bondo donya aja kok uripe dhewe aja kok gesangipun Prabu Puntadewa piyambak nadyan nyawa badhe dipun masrahaken waton damel sra kabagyaning tiyang sanes langkung-langkung mriku namung garwa langkung-langkung mriku namung wanita kula kinten menawi sinuwun Prabu Puntadewa Pak Prabu Puntadewa pados wanita sanes pados utawi badhe gayuh widodari kula kinten badhe kelampahan pramila kula kinten menawi namung Dewi Waradrupati kemawon kula kinten badhe dipun masrahaken dhumateng ngarsanipun ingkang abdi piye kowe muni piye garwa Nalendra kuwi saben-saben iso dipasrahke karo wong baen-baen kaya dedapuranmu kuwi. Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Gagak Sinampar kena arep nggayuh wanita kena. Kena mengku suwijining garwa Prameswari ning negara ing Parangraja kena ning aja garwane Yayi Prabu Puntadewa. Omong ning Ratu Gustimu sing jenenge Prabu Gagak Sinampar. Yen to dheweke keduga pengin gayuh widodari omong ning Baladewa. Iki sing sago gayuhake aku munggah kayangan aku ora bakal wigiring-wiring gayuh lan Ratu Gustimu. Nuwun sewu. Ratu Gusti kula pun Prabu Gagak Sinampar menika tresna gandrung kelawan garwa ing Ngamarta. Pramila saged mboten saged mboten isa parikedah Dewi Waradrupati kula boyong wonten Paraja negari ing Parangraja. Gusti, yen to sing mbok lamar kuwi dudu bojone Nalendra, upamane sing mbok lamar kuwi bojone bakul mie ayam, ngono ora dadi perkara. Ora dadi perkara, mergo kuwi kawula cilik, kuwi dudu Nalendraning Praja, nanging iki ratu. Kowe aja sakeleme dhewe ngucap. Nuwun sewu. Menawi paduka badhe mepalangi dhumateng karepipun ingkang abdi pun Sumadenta, kula mboten badhe ajrih. Kula mboten badhe mahelu.
Sriyatanipun nuwun sewu. Kula menika sawan wonten praja negari Ngamarta. Kula mboten sawan wonten praja negari pundi? Mandura, negari Mandura nalindranipun sampeyan. Pramila nuwun sewu najan kaya gedhog-gedhog byok sing sok nggusah manuk. Pangandikanipun Prabu Baladewa. Nadyan sekranjang koplak aturipun nata ing Mandura, mboten badhe kula gugu, mboten badhe kula paelu. Nanging kosok wangsulipun nadyanto saklimah pangandikanipun Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa badhe kula agem sinuwun. Yo. Nek ngono pancen kowe wangkut. Pancen kowe wangkut kowe ora kena tak kandhake. Ora kena tak kandhani becik-becik. Kowe wis wegana warah, kowe wis nampik pitutur becik. Ora minggat saka para gretel golo. Weh lah mati jering aku parah. Maning jajalanan sekertaning bauna iblis lan nuwun sewu Yayi Prabu Darma Kusuma sampun ngantos tumut-tumut dhumateng perkawis menika Yayi. Nuwun mangke Koko Prabu. Kula badhe matur kaliyan Paduka. Kados pundi? Nuwun sewu. Menapa Prabu Somadenta kala wau sampun nampi aturipun ingkang rayipun Darma Kusuma? Dereng. Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma dereng paring pangandikan dumateng Nalindra menika kula wau. Nanging nuwun sewu. Saderengipun kula badhe nyuwun priksa. Kados pundi? Ingkang dados Nalindra wonten praja negari Indraprasta menika kula menapa panjenengan? Udarwe. Kula aturi wangsulan. Ingkang dados Nalindra wonten praja negari Ngamarta menika Puntadewa menapa Baladewa? Lho lagi cetha Yayi Prabu Puntadewa lha ngaten nggih. Nggih to. Nanging nuwun sewu. Menawi ingkang dados Nalindra menika kula, Nalindra nampi dayoh, kula ingkang kedayowan. Dayohipun inggih menika pun Prabu Somadenta, Nalindra Enggarjita Waryan. Leres ngaten to? Inggih, leres. Paduka menika dados Nalindra ingkang kedayowan pun Prabu Somadenta. Lajeng kados pundi Yayi? Ingkang gadhahi Purbawasesa nundung kelawan dayoh menika prayogi lan pantesipun Nalindra utawi nayakaning praja negari Ngamarta. Lah menika cetha ingkang gadhahi Purbawasesa menika Nalindraning praja. Lah kula tak nyuwun priksa. Ingkang nundung Prabu Somadenta menika kala wau Puntadewa menapa Koko Prabu ing Mandura. Lah kula Yayi. Menawi mekaten kula tak nyuwun priksa. Gandeng Prabu Somadenta menika dayoh. Kula tak nyuwun priksa Paduka rawuh wonten praja negari Ngamarta menika jejeripun menapa? Wangsulan. Iya ya. Jejeripun Paduka menika menapa? Nuwun sewu jejer kula dayoh Yayi. Nuwun sewu menapa pantes menawi dipun raosaken, menapa sae menawi dipun dulu. Ning atase dayoh kok ngundurke dayoh menika menapa trep. Nuwun sewu. Werkudara kowe ora ngentahi rembuku lho. Ora. Rembukan ya rembukana dhewe. Nuwun sewu. Sekawit kula sampun matur bilih menawi praptanipun Prabu Somadenta menika badhe damel tentrem madyaning praja negari Ngamarta, Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kedah nglenggahi bawa leksana minangka Nalindra wonten praja negari Ngamarta. Inggih. Menika sampun sepakat. Inggih. Nanging menawi Prabu Somadenta menika praptanipun wonten praja negari Ngamarta namung badhe mebuthek banyu bening kaunteran praja negari Ngamarta. Paduka sampun ngantos cawe-cawe kula ingkang badhe temandang. Lah kamangka nuwun sewu.
Prabu Somadenta menika sak mangke badhe nglamar garwa Paduka piyambak inggih menika pun Yayi Ratu Wara Drupadi. Nuwun sewu, wonten mriki menika kula ingkang boten narimaken Baladewa ingkang ora trima. Ana bojone wong kok arep dijaluk, ana bojone wong liya kok arep dilamar, arep dirabi karo wong liya, mongko isih winengku garwa. Menika kula ingkang boten mathuk, menika ingkang dados jalaran kula nundung dhumateng pun Prabu Somadenta menika kula wau. Inggih saderengipun kula lerek ing Rembag dumugi wonten semanten. Kula namung badhe ngambali atur kula ingkang dados nalindra wonten praja negari Ngamarta kula menapa paduka panjenengan. Lajeng ingkang gadhahi Purbawasesa nundung dhumateng dhayoh kula menapa panjenengan. Panjenengan ugi Paduka menika jejeripun dhayoh menapa nayakaning praja menapa nalindra wonten praja negari Mandura. Lajeng Paduka rawuh wonten negari Ngamarta jejeripun dhayoh. Lajeng Prabu Somadenta menika kula nuwun sewu. Praptanipun wonten praja negari Ngamarta badhe nglamar dhateng Yayi Ratu Wara Drupadi. Nggih, leres. Nuwun sewu. Ingkang dados garwanipun Yayi Ratu Wara Drupadi menika Puntadewa menapa Kaka Prabu Baladewa. Sinten? Ayo cetha kono to ya. Puntadewa menapa Baladewa. Ingkang dados garwanipun Yayi Ratu Wara Drupadi menika pun Yayi Prabu Puntadewa. Ingkang gadhahi Purbawasesa lan wewenang masrahaken utawi mboten Wara Drupadi dhumateng pun Prabu Somadenta. Kula menapa tiyang sanes panjenengan lah nuwun sewu kula dereng matur kok panjenengan nuwun sewu sampun lanyo nundung dhumateng nalindra menika. Werkudara piye? Mbuh. Wah, rembugmu karo Puntadewa iki kepiye? Iya. Lajeng warengipun nuwun sewu. Ingkang Raka badhe nyuwun pamit. Nyuwun pamit dhateng pundi? Pasewakan dereng kula bibaraken kok Paduka sampun badhe jengkel. Duh piye iki? Werkudara kuwi mbok ya omong aja ming meneng wae. Barep kakangku. Werkudara piye? Yen to pancen Praptani Somadenta kae mung arep gawe ora ribet ning praja negara Ngamarta, Werkudara sing temandang. Werkudara Ana dawuh apa? Yen to ratu ora dawuh, prayogane si adi ora sah njumangkahke suku ngrembahake asta. Ngundurke kelawan Prabu Somadenta. Waduh. Meneh ngaten kula dipun paringaken. Kula dipun maringi Purbawasesa ngunduraken dhumateng Prabu Somadenta. Awit nuwun sewu menika sakmangke kula kinten badhe damel rusuh kanan praja negari Ngamarta. Lah menawi Paduka Kanjeng Kaka Prabu ingkang tinemunipun sepuh menawi nyuwun Purbawasesa dipun maringi Purbawasesa ngunduraken pun Prabu Somadenta menapa mboten Kepareng cetha mboten. Piye iki Werkudara? Mbuh. Werkudara Ana dawuh apa? Si Adi aja milara kelawan Prabu Somadenta ya Yayi. Ora. Wah, aku duweni rasa kamanungsan. Iya. Mengko pun Kakang ingkang bakal masrahake Yayi Wara Drupadi ana ngarsane Prabu Somadenta. Yo. Si Adi sarujuk. Tenan lho. Tenan. Ora ngapusi. Ora. Yen ngapusi teges tetel kasatriyaning Yayi Werkudara. Yo. Sumpah. Aku sumpah. Wah. Yen to ngasih mengko Werkudara nglanggar sumpahku teges ora dawa sumurku. Iya, aja milara tenan lho Werkudara. Yo. Aku wis sumpah. Arjuna Kula wonten maring dawuh. Somadenta aja mbok pilara. Mboten.
kinarya ngantepe tekadmu sumpah kaya kakangmu. Inggih. Kula sumpah menawi ngantos sak mangke kula milara dhateng pun Prabu Somadenta mboten badhe dawa sumur kula. Arjuna piye? Menawi ngantos sak mangke kula mula sara dumateng pun Prabu Somadenta mboten badhe dawa sumur kula. Iya Arjuna. Inggih. Koko Prabu Wonten dawuh. Menapa paduka sampun sarujuk menawi kula masrahaken Yayi Ratu Waradrawati. Sarujuk ya, sarujuk. Menawi sarujuk sampun ngantos paduka milara. Ampun Ki. Ampun dipilara nggih. Nyuwun tulung, banget nyuwun tulung. Nggih, Yayi. Menawi sumpah prasetyaripun ingkang Raka ing Mandura, menawi kula ngantos milara dumateng pun Prabu Somadenta. Kula pesnaken mboten badhe dawa sumuripun. Ingkang abdi pun Baladewa. Mboten badhe dawa menapanipun Sumuripun. Estu lho kok Prabu. Nggih, mboten badhe dawa sumuripun ingkang Raka ing Mandura. Inggih, menawi katen ngaturaken panduwun. Inggih. Abi. Ayo prayogane engko bubar pasewakan Somadenta goleki nang endi lendele. Yo, wis ketemu, kecek ndase. Alon-alon aja nganti krungu kae. Werkudara. Iki Kowe guneman apa? ngrembug Kaparajan Negara Ngamarta. Menika kala mau ngrembug Werkudara badhe nyaur utang dhateng kula. Ngaten. Dhateng Werkudara menika tasih gadhahi utang 3 dosa 1000 kaliyan ingkang Raka ing Mandura. Estu lho. Iya. Werkudara aku krungu rembugmu lho Dimas. Estu menika mboten ngrembak napa-napa. Menika namung ngrembak utangipun Werkudara kaliyan pun Baladewa. Baladewa menika dipun genahke utange kaliyan pun Werkudara menika. Ya ora. Iya. Menawi ngaten ngaturaken panuwun. Yayi kembar, kula wonten dawuh kok Prabu. Aku kok rada-rada cubriya kelawan Koko Prabu Mandura apa dene kadangmu Werkudara. Yen to nganti mengko Siadi nyumurupi Werkudara apa dene Koko Prabu Baladewa milara kelawan ratu kae mau maturana ngersaning pun Kakang Yayi. Inggih ngestaken dawuh. Apa? Ana sing laporan ning pengarepe tutuki wae ndase. Yo, aja kuwatir. Bayi-bayi parapane karo wong gerang. Mahe mekaten gandeng kula kinten sampun cekapi rembaging pasewakan. Nggih menika pun jam 11 mun wancine limbukan. Koko Prabu, Kula ndawuh. saestu kula borong babagan kawontenan menika. Sampun ngantos wonten regejekan wonten Praja Negari Ngamarta lan sampun ngantos milara dumateng pun Prabu Somadenta. Iya. Sumpah. Iya, kula sumpah. Menawi ngantos kula milara kula mateni dumateng Prabu Somadenta mboten badhe dados miripun ingkang Raka ing Mandura. Inggih. Yen mangkono nakula sadewa, kula Koko Prabu bubarna kang padha sibuk pun Kakang Kundurung kedaton. Nggih, kula ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan. Lah iki bubar tenan. Yo. Iya sing ati-ati kembar kaya wis ora ana dawuh maneh. Nakula sadewa ya pinten tangsen. Purnagati ning Mananggilan. Arep Sang Rata Kundurang kedaton jeluk saking Dampar Jana kinabin gambaran gading kadharaken sangyaring Pramban Jedi Jaka Paloro-loro. Manggung tanggung Jaka Paloro ing samya ngambil pacaring Prabon. Kawistara tintanjung Sang Sri Narana Tlamun Cinandra Yayah Jawata kairing Widodara Widodari. Oh